Brot, Yo Kang, piye? iki awake dhewe aja sampe kalah karo anake Paidi. Gengsi nek awake dhewe iki kalah karo bocah sakmono. Mulane iki benang kudu landhep piye. Iya Kang, ben landhep kaya lambene tangga. Iki tak gawe petan bleng iki. Wah, jos berarti, Brot. Ya wis iki ndang diraket, Brot. Lah dipasang. Ya wis, Brot. Iki tinggal ae awake dhewe mantau layangan ning lapangan. Iki ben karo nunggu garing. Ayo Kang. Ayo. Mangkat rono. Pancen rezeki iki ora iso ditiru. Senajan padha lakune, senajan padha dodolane, senajan padha nyambut gawene, tapi jenenge hasil kuwi tetep beda. Astagfirullah. Aduh mripatku, aduh. Sopo iki sing masang senar ning dalan iki, aduh. Aduh mripatku lecet kabeh iki. Aduh. Brot, Piye Kang? awake dhewe iki sebagai senior perlayangan, awake dhewe iki kudu mengetahui dan memahami bagaimana caranya mencari arah mata angin yang benar. Lah apa hubungane Kang? Ya tetep ana hubungane. Kowe lho melu aku pirang-pirang tahun ora paham bagaimana cara mengatasi dan menentukan arah mata angin yang benar. Enak dulu carane. Yo. Aduh Kang. Wis rabi tanganku engko. Alah lambemu. Yo memang iki teknik dan cara yang benar. Oh nek diajari orang mudeng-mudeng. Yo Kang. Iki lho layangan. Weh, Kang. Layangan bener kae. Ah, ndak yo ayo. Wih, yo Brot. Sik. Sabar. Iya Kang. Gak usah tergesa-gesa. Kabeh kuwi ono teknik dan carane. Piye carane? Iki engko tak hitung 1 nganti 5. Yo. Awake dhewe nembe mlayu ya. Ayo salah gegenan kae yo. 1, 2, 5. Weh, Kang. Aku. Sorry, Mbol. Aku buru-buru iki penting. Sorry yo. Wedhus, ngarangan alas, telek kucing, matane lho, mlayu dorah roh. Wong golek welut yo ngene kok, tunjang wae. Aduh cah. Aduh, raiku padha barat kabeh iki. Guru-guru kena senar layangan iki. Arep nesu ning sapa iki aku nek cah gedhe kantemi iki pelakune iki. Tapi nek cah cilik yo aku isin dhewe aku. Aduh. Sempak. Welut ra entuk malah babak bunyi aber ra iku. Bener kan Bro omonganku. Awake dhewe iki paling jago yo ning kene, oleh layangan akeh iki lho. Iya Kang, aku ra sia-sia melu merguru kowe. Timbangane melu, dekne disia-siakno terus. Ngopo raimu? Beset-beset yo ngono kabeh. Iya iki Mbul, aduh. Kena senar layangan iki mau. Lah ngopo kowe rambutmu kok jedundul yang ngono kok tikus got ya? Lambemu lung. Gak diki ngene lho. Piye? Aku ki mau ning sawah yo. Lagi penak-penak mancing welut. Si mambrut karo moket iki lho, mlayu nabrak aku. Matane lho ndelok. Loh, mambrut karo moket. Iya. Wah, jangan-jangan pelakune sing masang senar layangan si mambrut karo moket juga iki. Wah, telo iki. Bisa jadi kuwi lho. Sik lho, aku diidi lho. Piye Bul Iki idene? nih. Wah, Masuk ora? masuk iki idene. Engko
Engko dipraktekke, ya ora? Yo, sip, Man. Masuk. Brut. Halo. Halo, Kit. Piye, Bul? Aku arep ngeki kabar gembira iki, Kit, karo kowe, Kit. Kabar apa, Bul? Yo, Kit. Iki mau lagi wae layangan anake Pak Edi iki lho. Bar pedot. Iki lho, nang uwit. Oh, saya, Bul. Buat saya sebelah nanti, Bul. Siap, Bul. Langsung tak gaske iki karo Mambrut. Cepet, selak dijinguk kuwi karo bocah-bocah kidul desa kuwi. Enek layangan pedot, Brut. Endi, Kang? Anaknya Pak Edi kayak layangannya pedot. Kita langsung ke sana ya, Brut. Siap, laksanakan. Oke. Ayo. Sebelah dia, Brut. Endi Kang, sik Kang. Weh, Kang, weh. Oh iya, Brut. Langsung gas saya, Brut. Siap. Ya, wih, sebelah wih. Weh. Ini tawannya Kang. Oh iya. Kapok kowe, rasakno layangan rasa tawon. Tawannya wis hilang, Brut. Brut, tawannya wis hilang. Ayo, Aman Brut. ki kayaknya Kang. Aman, Brut.